jenggot. Lucy mingit Halo, dong. apa? Lucy mingit dong ini. Wih. Ora yo, Mas. Ya Lus. Nggih. Ayah. Sese. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok dolan tanpa sebab sing pasti lali. Jane namung masalah tresno tapi kok yo lara yen akhir wirang bisa yen akhir lara ben lara tenan apa wong tulos wis dari sing ngene selalu ngancani ilang endinge tresnoku kaya bongsai aten putri kok sirami ringalan masih yo elo endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedi. Yo, Next Production Indonesia. Jane namung masalah tresno tapi kok yo lara yen air wirang pisan lara ben lara tenan apa wong tulos wis kari sing ngene selalu ngancani ilang endinge tresnoku kaya bongsai aten putri kok sirami ringalan masih yo elo endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedi.
Ada Ramasinta Audio.